Sugeng dalu, sugeng pepanggihan ya, Gus. Katone bengi iki kok katon mariyah ya, Gus. Mariyah. Heh? Mari mak mriyah kok mariyah. Mariyah ngono lho. Suwene ora nglimpuk lho, Gus, kok plenya-plenye, Gus. Kok pancen plenya-plenye ya, Gus. Rong tahun ya, Gus. Gus, Gus. Kang sepisan ora lali awake dhewe ngaturke syukur ngersane Yang Maha Kuwasa ya, Gus. Wong syukur ki wajib kok ya, Gus. Syukur ki ana loro kok, Gus. Sing sepisan ki syukur nganggo dana dia. Ya kuwi kaya panjenengane Bapak Miran Sagutra Putra Wayahe. Iki ngaturake syukur nganggo bondo donya, nganggo dana driyah ya, Gus. Ning sing nomor loro ya kuwi syukur sing nganggo ucapan mong alhamdulillah. Iku syukure wong met. Aku ora lho, Gus. Ya sing baku ya, Gus, awake dhewe ngaturake kasugengan ya, Gus. Konjuk panjenengane pamengku gati panjenengane Bapak Miran sak kulawarga sak putra putra wayah. Ya diajak piye ya, Gus, ya muga-muga lestari widodo kalih sing rubeda ya, Gus. Purwa madya lan wusana. Ing kono didongaake anggone kagungan kersa pinayungan slamet lan diparingi lebih luweh kok ya, Gus. Luweh kok. Lebih iki ya luweh-luweh ya lebih ngono ah. Wong basa Jawa iki kaya ngono. Gus, Gus. Kang sak banjure ngaturake kasugengan konjuk para sepuh pepunden kok ya, Gus. Para sepuh sing disepuhake sing pepunden sing pinundi ing desa Blingoh Lembah kok ya, Gus. Muga-muga ing bengi iki awit saking pangestuning para sepuh lan pepundhen pentas bengi iki pentas sing bagya mulya lan tanpa ana alangan apa-apa, Gus. Lancar. Gus, Gus. Kang sabanjure ya ngantri kasugengan konjuk dumateng Kang Mas Mbak Yu. Ya kuwi sing seneng seni budaya Jawa ya, Gus. Wayang kulit muga-muga kabeh winengku ing karahayon. Nah, ya kuwi aku ya kang sepisan ngaturake salam ya iki namo budaya. Sebab iki ana daleme Bapak Miran. Gus, Gus. Kaya adat sabun kok ya, Gus. Bengi iki pementasan wayang klasik kok ya, Gus. Wayangnya klasik nanging ya personile potet-potet kok, Gus. Lagu wajib lho, Mbak. Perkara lagu wajib wis ora lali. Gus, Gus. Sadurunge lagu wajib, Gus, Semarandana. Semarandana dikomplitke engko lagu wajib, Gus, monggo Semarandana. Semara apa asmara? Bye.
Oh.
anakku itu apa ini ngasmoro dono sampai ketekuk sidik aku melap yo ngaturake syukur anakku itu pengen aneh kena ya mi corona sedirok suarane rusak ya sinden-sinden ini udah kena kabeh kaya ini ya alhamdulillah bisa waras kabeh bisa sehat kabeh. Nah, dalange iki yo lepak-lepek kotak watuk. Gus. Padha seger waras kabeh ya, Gus. Heeh, yoga niki yoga kang saka angu dilaras ndak awu. Ndudak awu. Iki nyambut gawe klasik. Klasik temenan. Sendir ana di jendir karo abane. Wah, dulur kowe. Engko tayub sedelok ya kono kowe. Ah, saiki Gus lagu wajib aja lali ditindakke yo 10 segi pokok PKK langsung mulya kabi. Mengko ngaturke panyuwunan-panyuwunan. Monggo. Buka bonang. Sing bonang ki sapa? Nggih. Heeh, wong mojo. Yeah.
Sindene sing pinggir pisan anak wedok. Ora usah dikenalke, tak kenali dhewe. Ngopo wis kancane tanggane dhewe. Kuwi mantune wong juga. Mantune wong juga. Mbah besan kuwi aku yo kok lali. Besan kok lali. Mbah bojone Jastra kok. Bareng tukul anak wedok utawa putu jengene Niken Wahyu Wulandari. Wah, anggere ana kaget sithik, kaget aku. Kaget aku. Anten sik awu laban lali aku ngene piye, Mbak, apirani wong. Ya iku Samsi Dwi Utami, yaiku anake Nyi Rukayah. Dilegok ora anake Kartolu wis adil. Ya, nalika ijeh cilik iki menjuarai tingkat Kabupaten Jepara lomba sinden anak-anak. Nalika semono di lomba sinden Idol Nok Mati diprovokasi karo sinden kono nomor loro. Ora apa-apa, sing penting pentas ngono. Terus dilombakno anu Kodim Jepara ring Semarang, juarane juara loro. Nek aku Dalang Kartolo wis dilomba nang gone Kabupaten Surabaya nomor 1. Ya. Kabupaten Surabaya lho. Kang sak bandure ya kuwi wong sing gemi sak donya. Ya kuwi panjenengane Ibu Gemiyati kang miyos saking nanti jenenge Kaluro. Ya. Bareng ngono wis kepethuk karo panjenengane Bapak Kamrun. Bapak Kamrun wawawan ngendang. Saiki jedor piye to? Wong sak omah ora jatah. Sing nomor 3 yaiku Mak Iti. Ya kuwi saka Toya Legi. Saka Banyumanis. Iku jane ya wekku. Ning sarehne aku kalah janji ya ning Rasidho. Wis pokoke anggere mbut gawe dijak yuk Mak, do nyambut gawe ana sithik dom sithik ana berah.
cangkeme pancak. Yo pancen yo wong dalang kok sing sing arep iki adang sing guri mesti liwet. Iki kan sandingi dalang iki sing ora gelem meneng iki Ibu Sukartini. Potete sinden kampung Keling. Mbokane. Gurune sinden-sinden. Mbokane, Pak. Sukartini Sukar iki angel tini kuniteni. Angel angel. Bojone panjenengane Bapak Oto. Bapak Oto iki pengendak, penggender. Sase-sase-sase. Wis pokoke wis ora ana sing ngecer. Nek karto luwes iki ya anake melu. Anake wedok melu. Putune lanang wedok melu. Mbah, mantune melu. Mantune melu. Ya saiki ngaturke panyunan iki ana kleper-kleper. Gus, Gus. Bangsa Bye.
Ngasto sapa iki kira-kira anak wedok anak wedok apa wis pokoke aku manut mong iki sindet papat iki potet-potet tok wis potet tok ora ana sing wis pokoke sok tanggal 35 melu aku kabeh no Indosiar. Ayo imbang ngono kados nangku ya wek. Monggo diaturke. Cepoke. Cepoke ngantuk kae Anggi ya. Thank you.
menika sampun dipun paringi lan dipun wujuti mugi dados panglipuring penggalih. Ra ngono ta, Gus? Nggih. Nggih, Lek. Ana kleper. Iki mau ana sawerane ning rahasia. Nah, mau apa dipundhut Bu Kartini? Aja, dalange. Wilujeng dalu Mak Limbu, nggih pangestunipun. Kula nyuwun gendhing setunggal gubuk asmara Podhang Kuning saking koperasi Arya Dharma. Cucian mobil Jaya Abadi, rumah kos Jaya Abadi, matur suwun. Nggih, panjenenganipun Pak Suroso sekalian Bu Suntari Sinden. Monggo mriki nyumbang. Nggih, monggo disumbang monggo. Dipun sumbang kula nggih purun, Pak. Heeh, purun. Monggo, Bu. Pak Suroso monggo. Nggih, monggo. Ora kabeh eling. Saiki gilirane Ibu Gemiyati. Podhang Kuning. Nek gubuk asmara anu kanti ya kaya. Yo, diaturke Podhang Kuning penjenengane Ibu Gemiyati nganggo bawa apa? Nganggo bawa wong iki wayang klasik ya, Gus. Wayang klasik ora kesusu santai. Santai wae. Perkara cerita wayang mengko ditutupno sak tutuke. Ora apa-apa anggere sing nguri sih padha ditonton jam 5 ora apa-apa. Engko ditambahi ya matur nuwun. Solare dicawiske tambahi. Ah. Yo. Sapon? Bon. Sinden do kerase ngono. Ora pakat sinden suwi ora do tau main. Bare kepethok dalang kaya kudu ngerah. Sampun Kang Mas. Ya sampun Ji Mas Ayu. Ji. Kuwi ndo golake to. Nadyan wujute wa peksi. Tuwa-tuwa suarane kemenyek. Keben lah, keben lah wong kene ternyus, sok nek nanggep Pak Karto luwes ben diajak maneh. Pokoke aku ternyuh karo kowe kudu gebek. Apane sing digebek, Kang? Ya tutuke kuwi ya. Oh. Lali pene ra ilang.
benang tak kok kene. Mau jam 8.
saiki ngaturke penyuwunan sing sak banjuri ya, Gus. Mereka mangke sing nguri panggung mangke diaturke kari-kari. Hai. Tekle. Tekle panggung. Nyuwun apa? Nyuwun duit. Nyuwun duit aku mbok paringi duit ra apa-apa. Panggung kan piro kle? 800 ah. Walah. Iki lho nduk 500 ndak jlegong. Panggung go mulih dhewe kok larange mengkono. Iki mongake gendeng anu Mak Siti tak peting. Mak Siti tak peting dhisik engko ge tayuban. Tekle nyuwun tayub. Dulurku iki ana kliwon, ana paing. Ana sing semen gap ana semen dek gayar kuwi ya tayuban. Iku jenenge Surini. Jenenge wong lanang wis Surini ya padha karo jenenge dalange Sami. Ya saiki panyunan ingkang nomor kalih nggih menika saking koperasi Arya Dharma lan cuci mobil Jaya Abadi, rumah kos Jaya Abadi menika Gubuk Asmara. Asmara iki jane kanthi ya yo. Ya saiki ngaturke Gubuk Asmara ya kuwi anak wadon. Rasa kok nyemil terus gumun aku. Piye diganti? Wah. Sak lewadakmu ngono le. Acara disaku sak ngono le. Heeh. Sing demung mau ketoke kaya Wisnu ya. Wisnu. Anu ya garwane anakku wadon Duit ya, Duit Damayanti. Wingerane melu nok kelet ora iso nyuwara nangis. Pekara serak. Kowe ra tak kandhani, bocah wedok iku aja kakan mangan pelem aku ya ngono. Mangan kakan mangan pelem ya serak ngono kuwi. Ya. Yuk dibawani iki yuk. Ben rada klasik kepenak ngono. Dikancane anu dikanti ben jumeneng. Ayo Ti. Ayo Ti. Kowe ku sanganane kok ladakmu ngono ku titenono kowe. Sasak jejak. Ngadeg, ngadeg kowe. Aku ape rolin joget dibokoke kuwi lho. Aduh. Gumun aku. Gus-gus. Nak kene iki ana sing kurang genep Pak Gus. Kopine ora ana. Kebangetan kanti kok. Tukang ngalong iki kluyur e. Bae iku ngene klebeg. Sedo sumikira ngene klebeg. Mbok apane greg-greg kok. Astagfirullahaladzim. Iku lho bangsa apa ya? Bangsa apa yang cange? Ya tak dongake najan lemu Bagas Waras ya. Anjir, matur suwun yang cange. Jane ndasmu iku tak foto. Ndasmu. Sirahmu nalika isih prawan ki arep tak foto tak goreng ngene warlan, tak gawe golek. Oh, ngoten. Lah sarene ya dibawani ki bawa ta piye? Kowe sing bawa apa sing tengano? Aku wis tau bawa. Aja greneng. Kowe sing bawa iki lho saka anu. Lho catetan apa ora? Wis apal aku. Apal ora apal iki anake sapa? Sumijan. Anake Sumijan Bagong. Ora ana nang kene. Ora ana. Ana wong iki nang isor syuting koyoke. Angger sing kileng-kileng sirahe kok. Lah iku jenenge Sumijan. Ti kanti. Pripun? Kowe tau nang gone anu nang gone sapa kae mintuk ya. Ah iya kae ngantek jenguk-jenggukan iki karep Bagong. Ya, Bagong iki pakane tak kon nyadu iki. Ah iya. Tak jengguki ngono. Tekan omah dhewe iso ya aku. Ya walah. Bocah kurang ajian aku dengono. Aku dikon kartu lurus kadang. Gini ke Pak Ane munggah ini tak kau nyadu ya. Terima kasih. Nyingkat.
bajal, Gong. Bajal. Suwe ora lho, aku kan bajal. Yo, Cok. Ngono lho. Aku reti larange atimu, sayang. Yang canggih, ada yang bawa rasa melu, meneng ae. Aku apa? Aku ngeributi. Aku megilan. Oh megilan. Megilan ini kecemplung. Iya. Wes tak ada hati mau. Sambung Mbak Dwi. Ya mau. Loh, ini kadang munggah. Loh bayarannya kok dumong loro. Urung, urung. Urung dibayar. Banget teng yang canggih urung mbok bayar ini. Lalu duit. Lalu mau nang sawerannya pora. Ono ning rahasia. Loh, lah aku rada dikai ini nyumbang lagu ini aku yuk dikai gitu nih. Kesok tak parah ring mahu. Ngono. Ya, ring gua pari juga. Lah lah ring blingo. Terus na. Wiwi. Cengkok Suraboyonan. Cengkok ejen sak. Orang wong duwe, sinden poket-poket iki, ora duwe cengkok kaya aku. Cengkok ngasih merinding aku. Jian namanya. Beda karo cengkok Ibu Kartini ya kalah. Kalau sing marahi ku Sumijat. Lah ngono lho. Kene grogi roti ngati hati. Iya aku grogi ngono maksud e aku ndok kepiye ngono maksud e. Lanjut nang. Leng sam yen ke mutan. Ya terus nang. Lah jare sitokan. Ya ya kowe mek separo ra sitok iku jengene. Engko tak imbo iki. Lelampahan kakak wuri alhamdulillah tak sambung tak rampung nih dhisik tresno tulus nadyane Buk as moro pas wilahane pas ito. Pas wae tenang blaga blaga pas yo tos iya penting pas pokoke sing penting wilahane pas ya, pas tenang jos temenan cengkok mbok ora apa-apa ya jan jate wae tenang ora ana wong reti ora tenang wong sakmene ora reti ora ana sing tiru. Sing gender ngate beku. Pake kelas sing gender lho, ya ngadi lho. Loro, rawake kanti, Mbah. Aku ki aku ki jarang ki ngadi pokoke. Aku duwe tangane ki ngeri tok, ngeri tok. Aku ki garap ngadi. Ben bingung nek lek ku ape nempo sing ndi ngono. Mumpun sejune kok wilahane lho petuk. Mbak Limbo aku bingung Mbak Limbo. Ora petuk ora dijiur kok. Ora dijiur temenan ra sido. Tarik. Yen lewat aku ki Oh, Anda Isa
Banci. Sesidiman ku delian. Delian. Apa di? Kowe tahu sesidiman? Ora tahu. Ora tahu. Calon-calon penggal. Padha karo aku ta. Ah ngono lho maksude. Ya. Mosok jenengan mboten ate sesidiman. Blas ah. Alah mosok. Ya aku. Blas nek ora ora keturah lah. Karo kowe kae ah sing itu. Eh ngono, iso bedange. Lah. Bedang rene. Tak bisa. Wis los dot. Pak urip-uripane Sumijan wis jenguh. Iya nyen. Piye ya wis ngono kula. Ya wis. Marai marijah to ngono. Heeh. Mari rame to. Terusna terus mana. Sentok duitnya aku, saya nembang kowe. Ngono maksudnya. Aku sing bawa kowe sing langgame ya Ti. Ya siap aku. Sitoan ya Ti, ini kok untuk imbo. Iya bener, cah cilik aku ya tergulik duit. Ngeres-ngeresi wong lewi. Langan ini kaya yune ngeradine lho, yang ngamen ya Ti. Kaya limbo becangnya. Iya bodoh.
terus. Terus no. Pria bagus kang ngolah budaya. Sowan menyang kota. Oh.
Sampun ya Mbak Dwi. Sampun. Ayo Mbak Kanti. Matur suwun. Nggih, matur nuwun Mbak Kanti. Ora usah mulih, ngobrolne Pak Dene kok mantuk. Ayo ngono.